Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bos. Ini ceritanya jadi mau amanai Isnopi ya. Ya. Mau berbagi masalah. Ya. Apa kan berbagi wae. Jadi diingi aku check out neng TikTok Al-Qur'an gede, abe Al-Qur'an sing sedeng dinggo musola pin. Musola deretan kene lah, dalan kene lah. Oh. Jadi iki sing ape mbagekno Gus Kipin ya. Bagekno ya ya. Sing ape mbagekno Gus Kipin. Aku. Heh? Mbok spill sik ora? Ya bos. Nih, ternyata tipis ya. Tipis Aku ya ora arti sih. Iki sekanune plastik. Iki sing gede. Engko sing gede siji, sing cilik loro nek gak salah. Iya. Engko ambek nganu piye napa jenenge? Enek delok ning musala iki enek sajadah apa ora? Nek enek engko insyaallah. Insyaallah ya iso nukokno ya. Ngono. Jadi ben kita harus menanam, Bin. Ya Nandur. Ben ngunduhe sarata-rata. Penting iki nandur sik wong kuwi. Lah yo. Kayak melu kuli nandure ya. Ya padha aku mbien nandur kok. Nandur apa? Ya bos sedekah kasih cilik kosok menawa kok. Wong jenenge ra roh kok. Ayo. Yo, setir. Setir juga setir kosok. Nah, kamu apa? Tuh tau? Apa tau? Taruh lampu sih. Begitu bos, dolan. Jadi ceritanya seperti itu guys. Ini Kipin. Ini uangnya bos. Ayo bos. Iki bos mau ning masalah. Mending kono sih Awin. Etan ya etane. Ya etane bos. Iki nang etan RT. Kosong RT nganu iki. RT 29 karo 30. Kosong. Kosong bos. Ya antar mau ngomong. Ya ngene lho iki kae. Jadi ning anu ya ning musolane Luki. Etan sik. Kana. Etan ngulon. Lah ya berarti saurunge wae Luki ya. Ya etane ki enek to. Enek to masalah. Siji ya. Tok. Ono siji. Ora ning gone Luki terus ning musola gede. Iki to gerakan. Terus Mbak mantan. Iku Mbak mantan sering dijo wong-wong salat. Salat. Iku salat ya apa meneh traweh ngono ya bek. Ambek ning koret. Koret ya. Musolane koret. Soalnya pas koret dek kae ijek kerja ning aku kan aku lewat musola ta. Terus ning kono akeh wong apa jenenge salat, terus aku mau muret terus aku bagi-bagi apa jenenge Al-Qur'an tuh tak kei musola lagi ya. Ya ora apa-apa. Aku lor jadi Ndi? kita ya kalau mau motor lho. Lah iki lho masalahnya iki lho. Bos. Ya jadi bos iki kok salat. Saya motor ora. Rai. Gas. Teko bos. Kok bos. Omae kuntul lah sendiri kita sendiri. Gundul sama. Maman kuntul. Jenenge Eli. Bu jenenge pas itu maman kuntul kok. Ya ki lor ki jadi setelah sampai sholat bos gitu. Ya. Ya ini bos, ini saya sudah nyampe nih musola RT 30 bos. RT 30. Oke. Ayo karo kowe nyekel. Aku lagi mau akeh mau isin. Ndak langsung dek. Ron wot, kowe. Oke, saya endi wonge? Lah niki bule oleh teko nggone Gus Nopi. Gus. Ya Mas Nopi. Ya kuwi juga
Ya wis kok dulu. Alhamdulillah. Iki enes gadahe barang. Enten. Dituaring ya. Ya malah kaya apa rupuh apa napa. Nak ruko barang enten. Oh, rupuh dereng enten. Nggih. Nak ruko. Nggih boleh engko ono. Nggih. Nggih, enten insyaallah. Nggih. Terus suwun boleh ya. Nggih. Nah, iki jadi teko nganu omahe RT 29. Kucingnya wis lunga. Oh, wis lunga. Kena kok. Lebih saldi. Ya bos. Bisa sabar ono. Iki Monggo. Sing teng musola. masalah. Oh, gitu ga. Kucing ya. Kucing akeh lewat kucing iki. Ya iki buat kok. Kucingnya lumayan. Sudah mandek sik ya tak. Kucing ngong. Ah, kelur. Heh. Yo, bos mau langgar masalah bos. Teko masalah RT 9. Tuh, wong enek ora ya? Enek Yul. Enek piye wong? Ye? Enek bos wonge. Oh, pakai kau. Oke, dekek bos iki omahe Pak Guru, bos. Santai bos. Bismillahirrahmanirrahim bos, ki berbagi lho bos. Ndi wong iki? Oke, boleh. Jadi ora enek wong e. Teko nggone ngopi. Tinggo. Alhamdulillah, terima kasih. Ya ki pomone gene rukung kok ya insyaallah anu beli. Nggih, matur suwun beli ya. Nggih. Halo. Oke, bos. Terus diselanakan tugas 2 ekor langgar. Budi kosong. Kosong. Kosong, bos. Kosong kok tang. Kosong. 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 Cek tuh. Maju. Aduh, saya Biasa dia. iya, banyak orang lewat. Iki kan di mana? Turun to, wis minggir wong. Wis prai. Besar ya? Prai. Bukan. Enggak. Ya, bos iki teko masalah. Ki ganti nggone Masalah gede. rebusan ya. Kalau masalahnya buku kaji. Ya adalah jangan kader. Jangan nyadar. Pilih. Go. Oke. Kosong. Kita lanjut lagi. Dilanjut. Ada ini ora? Boleh. Jadi kalau masalah bos, masalahnya satu sok kena orjo bos, itu bos, masalahnya bos, masalah ini Busan Toso, oke, ini bos saya berbagi bos, masalah bos. Assalamualaikum, urung enek wong bos. Ternyata apa weteng men masalahne. Lampu ini dia. Si bos peteng lur. Lampu ini ndi. Wes, makasih ya. Makasih. Masih 2 langgar, Bos. 2 langgar. Rene lampu ini pau weteng Lagian kok. Gak loro aja luweh ya. Sekian gue anu kok. Wis ngono ya. Ya ki lur wis. Oh, gone
Koret Teladan. Saya mau berbagi nih Mas Murah. Bos. Lah. Lewangnya enak ora ya? Ndi iki? Langsung tak kayak jero ya, teman-teman. Ya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya saya jadi berbagi Al-Quran di masjid-masjid. Oh ya. Ke Pak Lurah, Bapak Koret. Oh, Jakarta maju. Oke. Lagi kembali lagi loh dari Masjid Mbah Kosen. Mau berbagi iki, Bos. Pak D niki dari Mas Nopi. Alhamdulillah. Nopi. Ya insyaallah apa nenek apa ruko urung enek kene. Kita kan Gung enek. Urung enek ruko to. Oh insyaallah Mas Nopi muga-muga iso nyukon ruko. persiapan. Ya yes persiapan. Ya menawa oleh rezeki Mas Nopi. Ya udah maghrib ya Pak Di. Nggih. Oh nggih. Matur suwun ya. Nggih, sing kula matur suwun. Ya gak apa sami-sami penting dongakno lancar rezeki wis ngono lho ya vlog. Sore hari ini saya sudah berbagi dengan persen. Wis ngono lho jangan lupa tonton video ini sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.